Balajitu. Memangu. Ketemayo. Gegete balajitu. Kapok kowe. Gegete balajitu. Kapok kowe. Kapok. Bagong, aku balekno, balekke nandi? Wong kowe rene dhewe kok kon balekke. Lah kejaba nek aku nyilih nang Mandura, kowe aja sembrono kowe. Omonganmu aja sembrono. Omonganmu aja marai mumet. Aku lempoh kaya ngene iki kowe sing gawe. Pancen sing gawe aku. Terus karepmu piye? Ngono sik ya, aku tak genduren sik. Hei, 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 ora lunga. Ora lunga. Ha lunga karo ora sak karep wong sikil-sikilku dhewe. Bagong, Bagong ora edan. Bagong, Bagong ora edan. Bagong kowe tengok kono kowe. Kon gawe kaya Durna. Lho, Durna to kapake? Bisu. Kowe gelem po? Ana bala kok. Pecah. Siji pitu. Mutar. Nah, muni siji pitu tok ayo nek omong. Kepiye? Kowe muni piye kowe? Kowe muni piye? Sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Wah, dalah. Ora minggat karepane Baladewa. Gratan Nenggala jeblok wetemu. Weh, lah sepatane lempoh kowe. Aduh, mati aku. Aduh. Waduh, mati aku iki. Iki dayane kowe. Lah kok sikilku kaya ora ndek kekuatan mlumpruk, kaya ora ndek otot bebayu, ora ndek otot balung, ora iso tak obahke iki piye, Bagong? Ah, wis. Goleki kursi roda ye. Aja edan kowe. Aku dibalekke. Balekke nang ndi le nyilih rung rampung kok kon balekke. Mbok ya sing apik nek omong iki, Bagong, aja edan. Bagong, aja edan. Nang ndi le nyilih rung rampung kok kon balekke. Mbok ya sing apik nek omong iki, Bagong, aja edan. Bagong, aja edan. Kowe iki salah, kowe iki kleru. Kowe aja tumindak kaya ngono kuwi. Wis pokoke sapa wae sing mepalangi karepe Bagong, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aku balekno, balekke nang ndi? Wong kowe rene dhewe kok kon balekke. Lah kejaba nek aku nyilih nang Mandura, kowe aja sembrono kowe. Omonganmu aja sembrono. Omonganmu aja marai mumet. Aku lempoh kaya ngene iki kowe sing gawe. Pancen sing gawe aku. Terus karepmu piye? Bagong ora edan. Bagong kowe tengok kono kowe. Kene kok gila banget to kowe. Sing balekke aku sapa? Ha sing gile mau sapa? Wah, wis aku sing kon tanggung jawab. Bagong, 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 please Bagong. Bagong, Bagong. Bagong, piye? Aja lunga. Aja lunga aku balekke sithik aja lunga. Aku pulihke kaya wingi. Engko nek tak pulihke kowe ngantemi aku. Ora, ora. Tenan, tenan. Sumpah, sumpah. Sumpahe sineksen sing gawe urip, sineksen sing gawe urip. Kowe engko mateni karo aku nganggo nenggala. Ora, ora wis. Injih. Salebetipun kula lan panjenengan mresani dhateng guyon maton sembrono parikena para abdi negari Ngastina. Umuli tuwuh raos kuwatir salebeting manah kula. Kuwatir piye maksudmu Diamon? Diajeng. Heeh, klerak-kleru terus aku saking diajeng. Menawi mangke ngantos Sinuwun Prabu Duryudana menika wuninga. Menawi ngantos mangke para nayaka negari Ngastina menika wuninga mongko Sinuwun Prabu Duryudana menika gadah kadang inggih menika para Sata Kurawa. Menawi ngantos mlebet wonten telenging taman kados pundi menika mangke kedadosanipun? Kowe iki tak pikir ora lahir batin. Mboten lahir batos kados pundi? Mau kowe ngomong karo aku, matur karo aku diajeng. Pokoke sebaya mukti, sebaya mati. Abot padha dipikul, enteng padha dicangking. Tegese ana masalah apa-apa iki diadepi wong loro. Aku saiki kowe pikirane kaya ngono, berarti omonganmu mau sore mau ora lahir batin. Tobat, tobat, kula menika lahir batos. Ha nek lahir batin, nek wis pancen diniati ngene iki Bebasan rawe-rawe tak rantas malang-malang diputung wong loro. Aku mau wis kandha to, aku lara kowe ngrasake lara. Aku mati kowe golek dalaning pati. Semono uga, mono uga. Kowe lara aku ya ngrasake lara. Kira-kira nek kowe tekan ning pati, pangestumu tak jaluk, aku tak golek rondo. Batobat, tobat aku sak penake dhewe le omong. Menawi kula pejah panjenengan ya kudu pejah. Kudu, pokoke mati-mati kabeh. Wis ngono wae rasa dadak piye-piye. Sapa sing arep mepalangi? Menawi ingkang rawuh wonten ing taman menika Sinuwun Prabu Duryudana. Malah kepasang yogya katujuhe ngoni. Inu, Inu. Inu putrane Pak Subokestawa. Tawa. Ki ana ide nu, ki ana ide. Batobat, tobat iki mung kari bodong tok sing ngerti. Heeh. Kepasang yogya katujuhe ngene, nek Prabu Duryudana tekan kene, rawuh mrene, tak tembung sing apik-apik. Sinuwun Ngastina, gandeng Dewi Banowati sampun boten tresna kaliyan panjenengan, mila samangke sampun tresna kaliyan Bagong. Panjenengan kula aturi misahaken katresnanipun Dewi Banowati, Dewi Banobati, Banowati kok Banobati. Arang kokean batine iki ngene iki. Dewi Banowati badhe kula wengku minangka garwa. Menawi Sinuwun Prabu Duryudana duka, apa dianggep aku wedi karo Nalendra Ngastina? Tresna kuwi abot. Abote kaya wong nyangga bumi. Mula tresna kuwi adangkala iso ditoi pati. Iki tak ketokke jiwa lanangku karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana tekan kene tak tembung apik-apik ora entuk, tak jak gelut. Batobat, tobat. Kuwi tenan apa piye? Ya mbuh mengko. Batobat, tobat lah kok ora maton ngono lho. Wis pokoke engko pokoke dilakoni sik to. Ora apa-apa lah. Oh, mau ngantuke. Bola-bali kok ngantuk-ngantuk mau wis teturon saiki ya ngantuk meneh. Batobat, tobat ya sak penake dhewe ta. Kok mung arep ngontak ngantuk terus. Amu mau konangan Duryudana. Tutup-tutup kae, Pak. Batobat, tobat sak penake dhewe ora. Dewi Banowati. Dewi Banowati. Kula nuwun sewu Gusti Ayu, kula ngabdi pun Begawan Durna ingkang sowan mriki. Kok korinipun dipun tutut menika wonten menapa? Nuwun. Assalamualaikum. Dewi Banowati, Dik Pate. Pripun? Oh, napa bener ature mban? Taman Sari wonten Duratmaka. Lah kok menika korinipun dipun tutup kenceng banget gek niki enten sandal selawo. Swalo, swalo. Kok wonten di kater ditulisi BG. Niki gek Gunawan niki. Ketoke sandale mboten kok njerbebeh sementen gedene. Sandal kok ora ukuran sikil menungso. Niki lho kula jajal welobok ngoten kok. Niki menungsane sikile gedene ra jamak-jamak niki. Dewi Banowati. Kula aturi mbuka korinipun Dewi Banowati. Kula ingkang abdi pun Begawan Durna ingkang sowan, ingkang sowan. Gusti Ayu, Gusti Ratu kula ingkang sowan. Tobat, tobat. Pripun menika Kang Mas? Bukake, bukake. Panjenengan dos pundi? Aku tak ndelik sawetara wektu. Nek kowe ditakoni apa ana wong lanang sing mlebu kene, terserah kowe. Nek kowe arep ngaku, tak akonane, nek kowe ora ngaku, wis pokoke engko dilakoni iki ngibarate kaya dene wong nyemplung kali wis tekan tengah. Tengah. Ayo golek watu padha ndodok bebarengan. Maju ya terus, mundur ya terus. Tobat, panjenengan gawten wingking rumiyin kula tak manggi Begawan Durna. Heeh. Omong nek ora ana sapa-sapa ya ewadene wis ana bukti-bukti, aku kok tak metu. Sebab iki sandalku wis konangan. Tobat, tobat kaya sandal kit winginane ora dijupuk-jupuk wis diaturi njupuk ya ora dijupuk-jupuk. Regete penitenan isin aku. Sandal jepit kok penitenan. Wis aku tak ndelek sik ya Yayi. Inggih Kang Mas ngatos. Heeh, aku tak ndelek sik. Nyemelangi iki nek nganti konangan ndak. Sayang sik ya. Monggo. Kaya dirambati bekicot. Cangkem kok klenyite jamak-jamak. Tobat, tobat. Dewi Banowati, kula trimbukan maranipun Gusti Ayu. Panalangir jaring ratri linenggak jangganira kapisanan ing prang brata yuda. Omong mustaka kabuncang mungguing wana. Ong nuwun sewu Bapak Panembahan Durna. Oh inggih, inggih kula ingkang sowan. Karaharjan rawuhipun wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Oh inggih, wilujeng, wilujeng Gusti Ayu, wilujeng. Menapa ta sababipun? Sababipun dirijeng ngantika rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina. Monggo mboten sareng kaliyan Kaka Prabu Duryudana. Oh, menika wau ngaten nggih Gusti Ayu. Salebeting kedaton menika dedrek. Krana pangraosipun ingkang raka, panjenenganipun Gusti Ayu menika sajak beneh lan adat ingkang sampun lagak lage lagianipun menika benten kalian ingkang sampun kelampah. Mila andadosaken sungkawa penggalipun anak Prabu Duryudana. Tumunten dipun rembag, dereng ngantos purna anggenipun sami rembag. Wonten pelajaripun nemban anggenipun atur pelaporan dhateng Sinuwun Prabu Duryudana bilih salebeting taman menika wonten satunggiling priya ing mapan wonten panjenenganipun Dewi Banowati nggih Gusti Ayu. Prameswari Dewi Banowati, kula nuwun sewu Gusti Ayu, menapa leres aturipun emban menika kala wau? Tobat, tobat banget banget ling ngayawara. Embanipun wonten pundi samenika? Ing atase kula menika Prameswari lho, kula menika garwanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Dianggep kula menika wong loro saudon terus saurupan. Dianggep kula niku wong wadon sing lobok kembene kendho, tapi ngono apa piye? Ora ana menungsa ning Taman Sari lho kok. Atur pelaporan ning Taman Sari ana menungsa wong lanang meneh. Tobat, tobat. Kaya ora kajen rasane. Nuwun sewu sampun duka, sampun duka. Menika namung pelaporanipun emban. Namung aturipun emban. Upami ya mboten, iki mboten dados menapa wong jar nyatanipun kula menika namung dipun dhawuhi supados niti priksa kawontenanipun Taman Negari Ngastina. Kakang Durna, Durna, pripun Dewate? Niki kok wonten tegesan teng mriki pirang-pirang. Pundi? Niki teng mburi kula. Merke napa? Werna-werna. Berarti apa-apa kalu niku. Rokok apa-apa doyan ketara. Filter napa kertek? Napa? Kertek. Kretek. Kretek. Wonten filter, wonten kretek, wonten lintingan. Wah, jan jokoh tenan. Cangkem apa jogangan? Apa-apa kok kalu. Iya, iya lha niki nek iso dadi bukti. Niki ta coba. Niki akeh banget teng mriki niki malah sajake niki wau mbok menawa bar dinggo jagongan Kakang Premban. Ing kagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Oh, kula nuwun sewu Gusti Ayu. Wiwit nalika dinten menapa panjenengan menika ses? Tobat, tobat. Ingkang ses sinten kula menika mboten ses lho. Lho menika wonten taman, jer taman menika papanipun papan lenggahipun Gusti Ayu Dewi Banowati. Menawi wonten tirahan ses menika ateges meniki menika nembe kemawon wonten piyai kakung ingkang lenggan. Mila menawi paduka Gusti Ayu mboten walaka dhateng Begawan Durna. Menapa paripaksa kula ngopyak lebeting Taman Sari Negari ing Sina menika. Gembar manyar-manyar duk neng jungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Dik Pate, Pripun? Mangsawang to. Tak kira nek bulus. Lah kok jebul sing metungel saka lebeting patenggan. Lho, menika mboten pangling. Oh, lah keparat pancen manusa ora tatanan. Gusti Ayu menika rak Bagong to? Lah tobat tobat inggih menika Bagong. Kamas kok medal. Angel ditokke ya metu dhewe. Ngene nggih Penemban Durna. Kula pun Bagong. Lho, Bagong kok nang ngene? Nggih pun setengah sasi. Lho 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 lho. Weh, nek ngono sing ngudut apa-apa kalu iki. Bagong kuwi. Tobat tobat sesuk meniki ya dimeneki asbak ora dibuang sak penake dhewe. Wong sing nyapu ya aku. Ora urung sing ngresiki ya aku to. Inggih, nek ya dicecek ning nggon asbak kok dibuang sak nggon-nggon barber-barber. Marai konangan lho coba. Oh, lho lho Bagong kowe iki ngapa? Nang kene kowe ngapa? Nggih nyuwun ngapunten arang ya. Kula menika niatipun kepengin resik taman Kadilengleng Taman Taman Sari Negari Ngastina. Ning kula niku mboten entuk wangsul kali Dewi Banowati. Lho. Ing atase kowe mung derajating ponakan kok ora entuk bali iki sebabe apa? Mboten ngerti, mang takon kali sing kawogan. Ning sadurunge sampean takon ampun kaget lho. Ampun kaget. Mengke sampean kaget mergo perkara niki ora perkara sepele. Perkara sing gedhe ning nyatane pun diantepi. Nuwun sewu Gusti Ayu kok bakal mboten pikantuk kondur menika wangsul dhateng wismanipun menika sebabipun napa? Tobat tobat kula nuwun sewu Penemban. Kula sampun kebanjur tresna kaliyan Bagong. Ora krungu mesti. Ketara ora kaget. Terus pundi kersanipun? Kula kok mboten matosa mireng radi sora ngene paring pangandikan. Tobat tobat kula menika sampun kebacut tresna kaliyan Bagong. Lho, lah ngandel ora. Piye Kakang Durna? Sampeyan mboten krungu? Mboten. Gusti Ayu Dewi Banowati kok ngendikake nek tresna karo Bagong? Iyeng-iyeng, ya Bagong mesti meguru kowe. Kowe mesti nggawa dukun kowe ya. Kowe mingkong kaya ngono kok nganti ditresnani dening Sin Gusti Ayu Banowati iki mesti kowe nggawa guna-guna. Kowe menungso ora tata Bagong. Nyuwun ngapunten wis dadi tekad sebaya mukti sebaya mati. Panjenengan menika garwanipun anak Prabu Duryudana. Lah tobat tobat kula ngertos menawi kula ngertos menawi kula menika garwanipun Sinun Prabu Ngastina. Ning digampang-gampangno nek ora tresna piye coba? Apa tresna kok dipeksa? Wong bebrayan dadi siji nek ora tresna salah siji ya wis. Monggo nyatanipun sasampunipun Bagong mapan wonten ing papan mriki menika kula nuwun sewu kula tresna kaliyan Bagong. Maaf ya Dur. Hus. Ayo nuwun sewu karang arep ala dikaya ngapa ki nek wong kewahyon. Lho, putri cantik jelita kaya ngene wae kemintil-kintil karo Bagong. Ngono. Apa? Kemintil-kintil. Maksude apa ya jenenge kuwi? Templek karo aku lah. Nek carane dara iki cemplek. Mula wis ora usah dadak piye-piye. Sampeyan saiki bali. Nek perlu Sinun Prabu Duryudana mang ngaturi priksa. Nek teng mriki pun wonten maling sing iso angewat marang Dewi Banowati, sing bakal mulyake Dewi Banowati. Ah, ora lole-lole. Iki serius. Lho, nek kowe dadi maling ana negara Astina, aku wajib nyekel karo kowe. Aku wajib bondo tanganmu ngrincung sing maleboke pakunjaran. Yen perlu kan nampa pasiksan mergo kowe wani angewat marang putri Nalendra, garwane Nalendra Ngastina. Bagong kowe dibondo bakal dihukum picis ana ing alun-alun negara Ngastina. Kamas. Batuk-batuk mbok ya jumeneng wani ngono lho. Ngayomi karo piyai putri kok ming begogok kaya ngono kuwi lho. Kasatriyane nendi? Kewane nendi coba? Mbok ya jumeneng wani. Ing Jaja muntap lir kretap duka yayasinipe. Lah ngono ngono lho. Netra kocak ngundar andir. Hong. Tulung bathukku gatel kukurke. Inggih. Oh, lole. Lole lah kok gelem ngukurke tenan to, Dik Patih. Tulung bathukku gatel. Mangkukur dhewe. Piye ora gleleng. Iki bukti bahwa cinta kita sudah menyatu. Katresnane awake dhewe iki wis dadi siji. Tresna sudah menjadi satu, tidak mungkin untuk dipisahkan lagi. Mula sampeyan rasa meksa kali aku nek nganti aku engko nesu, nganti aku engko muring krewekan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, apa kowe ora wedi? Apa kowe ora miris? Yen aku nggawa para Sata Kurawa. Mula kowe pasrah bongkokan karo aku, Bagong. Tak bonto tamak krincung sikilmu. Oh, endah-endah kowe ming wong mlarat. Kowe iki ming batur. Kowe gedibal 27 wong elek nyolok mripat. Kowe iki ming kere. Ngibarate kaya cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wuta ngitung lintang. Tangange kelakone jebak wurunge. Weh, sing dadi nyatane. Nyatane Dewi Banowati tresna karo aku, mesti tok gawe. Mesti tok gunake daya kemanden. Ilmu guna kasantikan supaya Dewi Banowati katut karo kowe. Ora-orane Dewi Banowati tresna karo kowe lahir batin. Iki mergo saka pangguna-gunamu nggonmu bakal meret karo Dewi Banowati. Aku ora nrimake. Kowe mung wong kere karo nggawup karo Prameswari ora bakal kelakon. Kowe mung wong gedibal karo dhawup karo Prameswari ora kelakon. Wah, jan omongane nganti kaya kaset sembadani bisu kowe mandi ucape Bagong. Gegede bala citu. Kapok kok kowe. Wong karo wani karo wong lagi ketrima ngene iku oh, sak ciptane dadi sak sedyane ana. Boleh, boleh. Kota betutu putar kelipet dalam jalan panjang. Baca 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 baca. Baca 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 baca. Tobat, tobat. Kang Mas menika ginakaken menapa lho kok iso dadi kaya ngono? Piye, apik to? Wis ben mengke wae, wis ben omong dhewe-dhewe. Gede cilimene nyile. Gede cilapa cilite pacilite. Agete. Isete le. Apa ora kowe? Ebu. Apa? Ebu. Ebu bapak. Bapak aku abu. Sing cetha nek omong wong tuwa kan omong ora cetha. Bapak, abu abu bapak. Bapak aku abu bapak. Kuwi tegese apa Kang Mas? Bagong aku kapok. Ayo ngayal karo aku asepatane bisu ora iso omong tenan. Bapak, bapak, bapak. Ah, boleh, boleh. Ketepelen jebot dadan macet-macet. Bapak, aku ke bapak, bapak, aku ke atut bapak dalam baju. Kapok tenan, apa tetet? Ora wani karo aku. Lewati atut baju bapak dadan baju. Baliyo kaya wingi oni kowe wong loro. Bagong aku. Dewate pripun? Wis mari. Nggih, wis mlayu mawon dewate. Asem betrengane. Wong lagi diwingnong wong dening dewane. Piye? Percaya ta karo aku? Inggih, Amal Pak Obat, obat pinter banget, pinter banget. Ih, ih. Nek jiwit ora nggon cangkem. Senengane kok gumun aku lho. Gemeske tenan Pak Obat, cangkeme gedene semono kuwi lho. Iki kulinane nggo ngemut ndas. Ya, dadi aja kaget. Ih, gemes aku to. Senenge ra jamak-jamak. Saya nek pas sare kae lho, obat-obat, obat Lurah Bagong nek sare ning ngorok iso werna-werna. Iso ana swara angin, swara ombak, swara roda. Lan sapiturute obat-obat, obat kaya ngorok kok kaya sekaten. Anggepe cangkemku alun-alun apa piye? Njero sak penake dhewe. Iki ora mung tekan semene. Iki mesti akeh sing do tekan kene, aja kuwatir. Tenan, ning aja kuwatir, selagi aku isih ngadeg nang ngarepamu Dewi Banowati. Katresnane dhewe ora ana sing medhotke. Aja kuwatir. He, sapa sing ndro Taman Negara iki? Wah, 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 dalah. Lho kok sik. Lah iki iki Bagong lho iki. Nggih. Wah, dalah menungso ora tatanan. Lah kok dadi kowe mapan ning Taman Negara Ngastina iki karepmu piye? Ajeng dadi manten. Lho. Dadi manten karo sapa? Niki. Lho, kowe ora edan kowe? Kowe ora edan. Mumpung Baladewa isih durung muntap, mumpung Baladewa durung nesu. Ayo bali. Bali ning wismamu kono. Bali ning omahmu kowe aja gawe geger negara Ngastina. Yen kowe ora bali aja kelakon tak gretel nenggala pecah ndasmu kowe. Terus pundi ya Mas obat kula ajre. Kowe lunga sik ana. Kowe lunga sik. Mergo iki piyai siji iki nek omong getak-getak engko ndak bergetar hatimu. Nggih. Wis taken dawuh kula wonten wingking. Heeh, gawe kopi. Inggih. Ora dicempluki cecak lho. Mboten. Mau gawe ana cecake. Ini ya tetep tak pangan. Tak ombe ya cah gleleng gaweane bojo. Ndak dikira ora ngurmati. Ora usah kokean gunem. Kowe bali. Kowe tumindak ora prayoga. Kowe nyolong Yai Ratu Banowati, nggih Bang Yai Ratu Banowati. Kowe mirang-mirangke wong Ngastina. Kowe ngorek-orek pasuran Kyai Prabu Duryudana ora bakal ilang selawas urip. Ayo kowe bali yo. Ora bali aku mentolo karo kowe. Sik to, Mas. Aku ya dinae wektu tak omong. Ora mengko ora ngerti nasibe Begawan Durna. Kon gawe kaya Durna. Lho, Durna tak apake? Bisu. Kowe gelem po? Ana Baladewa kok pecah. Cici pitu. Mutar. Nah, muni siji pitu tok ayo nek omong. Kula wis kebacut tresna karo Dewi Banowati ora iso kula kon lunga. Kula gelem lunga ning watanana sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Piye? Kepiye? Kowe muni piye? Kowe muni piye kowe? Kowe muni piye? Sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Wah, dalah. Ora minggat ngarepane Baladewa. Gretel nenggala jeblok wetemu. Weh, lah sepatane lempoh kowe. Aduh, mati aku. Aduh. Waduh, mati aku iki. Iki dayane kowe. Lah kok sikilku kaya ora ndek kekuatan mlumpruk, kaya ora ndek otot bebayu, ora ndek otot balung, ora iso tak obahke iki piye, Bagong? Ah, wis. Goleki kursi roda ye. Aja edan kowe. Aku dibalekke. Balekke nang ndi lho nyilih rung rampung kok kon balekke. Mbok ya sing apik nek omong iki, Bagong, aja edan. Bagong, aja edan. Kowe iki salah, kowe iki kleru. Kowe aja tumindak kaya ngono kuwi. Wis pokoke sapa wae sing mepalangi karepe Bagong, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aku ora mawas sapa wae. Aja kok Semar, Petro, Gareng tekan kene tetep aku arep garwa Dewi Banowati. Wis dadi niatku. Tur dasare Dewi Banowati wis tresna karo aku, wis ora bakal iso diogreh-ogreh. Sapa wae ora iso dadi palange Bagong. Aku balekno, balekke nang ndi? Wong kowe rene dhewe kok kon balekke. Lah kejaba nek aku nyilih nang Mandura, kowe aja sembrono kowe. Omonganmu aja sembrono. Omonganmu aja marai mumet. Aku lempoh kaya ngene iki kowe sing gawe. Pancen sing gawe aku. Terus karepmu piye? Ngono sik ya, aku tak genduren sik. Hei, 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 ora lunga. Ora lunga. Ha lunga ora sak karep wong sikil-sikilku dhewe. Bagong, Bagong ora edan. Bagong, Bagong ora edan. Bagong kowe tengok kono kowe. Kene kok gila banget to kowe. Sing balekke aku sapa? Ha sing gile mau sapa? Wah, wis aku sing kon tanggo ya Bagong, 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 please Bagong. Bagong, Bagong. Bagong, piye? Aja lunga. Aja lunga aku balekke sithik aja lunga. Aku pulihke kaya wingi. Engko nek tak pulihke kowe ngantemi aku. Ora, ora. Tenan, tenan. Sumpah, sumpah. Sumpahe sineksen sing gawe urip, sineksen sing gawe urip. Kowe engko mateni karo aku nganggo nenggala. Ora, ora wis aku ngaku kalah. Nek aku balekke. Aku balekke mari kaya wingi iso mlaku. Tak balekke iso mlaku nek nganti kowe ngantemi aku, gedene kowe nampani pusaka karo aku aja takon dosa. Lempohmu ora ming sak sikil. Gulu medun. Waduh, mati aku Bagong cangkeme sing apik. Iki wis sampe bar tak cet. Kowe aja sembrono, omonganmu aja sembrono. Ora sembrono iki tenanan. Nek nganti sampean ngapusi, lehmu lempoh, tangan medun, pundak medun lempoh, sing tingil-tingil ming sirahe. Ayo piye, gelem ora? Aku wis seneng kok. Kowe ora seneng ya, ya wis aku nek nganti ngantemi kowe, nganti nibani nenggala karo kowe aku manut. Kena apa-apa aku manut. Maria Baladewa. Wah, lata. Wah, edan. Wah, kowe iki panjingan apa kowe? Kok ampuh men ngucap dadi, ngucap kasembadan. Wah, dalah wis rasa kokean rame ndang lunga. Aku arep bercinta. Edian. Iki Kyai Ratu Banowati Bagong. Ora urusan, ora urusan. Sayang karo aku kok. Terusno karo aku ora tak manfaatke. Rugi. Padhake ora. Wah, edan tenan. Edan apa? Wis gak lunga. Ayo lunga. Ora lunga? Iya, iya. Iya edan iki cangkeme elek tenan cah iki. Wah, nyemelangi wing ora lunga kok ndur diancam. Ayo pergi. Ayo guys, aku arep mandi. Aku harus siram aku. Aku harus siram kosokan terus engko Dewi Banowati tak kon ngandhuki aku. Senenge aja-aja. Terus aku bobok terus didulang. Karo Dewi Banowati didulang dahar. Bar didulang dahar terus arep ngopo? Sok tahu. Kepo. Wah, kepo barang ki apa? Ayo pulang. Ayo. Ayo ayo. Ayo. Kono. Tangane iki lho ngecek banget aku. Yo, kowe aja pamer. Kowe aja ngleleng kowe. Kowe tak kandhake Pandhawa kowe. Omong ora wedi aku. Mboten graita babar pisan bilih panjenenganipun Kang Mas Bagong saged ngrampungi perkawis. Kula menika gumun lho. Panjenengan kok lakon-lakon saged kados mekaten menika dayanipun menapa? Aku dhewe ya ora ngerti ning sing penting ora berarti iki wis iso dibedhek. Nek pancen perjodohanmu karo aku kuwi pancen wis di ayomi karo sing gawe urip ketitik titik sak ucapku mandi, sak ucapku kasembadan. Wis Banowati. Mula Kang Saka kuwi karo aku wis ora bakal pikir ringa-ringa. Inggih. Ya, inggih. Aku saya sumuk inggih kersanipun godhogno wedang. Badhe kangge menapa? Siram. Obat-obat, obat. Ngastina menika sampun wonten toya ingkang mabenter. Kari ngencurke? Inggih. Asik, asik. Nek aku dembenke kepanasan nih. Pol tak panaske tak nggo nggrujug sirah nglothok ndasku. Obat-obat, obat ora nganggo toya adem dicampur ben supaya anget. Ayo cah desa ora ngerti. Monggo kula dherekaken dhahar menapa-menapa. Ya, martabake wis teko. Sampun. Ya dhahar bebarengan karo ngrungok-ngrungokke apa. Santai, pokoke engko lelakon selanjutnya mung kari nglakoni. Pokoke ora usah kuwatir kowe karo aku tetep siap. Inggih, ngestakaken dawuh. Ya, mlebu mburi. Monggo, monggo kula dherekaken. Ayo gandeng. Nggih. Nggih, sampun mboten kirang prayogi lan tansah pinaringan kawidadan lampah kula. Kresna kakangku. Werkudara piye? Badararja sarawuhing Kresna kakangku. Ya ya Dimas slamet tekaku. Ora ana lan suwiji apa Yayi? Basaku katura. Tak tampa Werkudara. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yayi Arjuna ndak tampa. Pangestunipun Kakang tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Iya ya kembar. Ndak tampa pangestunipun Kakang tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Niki kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan Koko Prabu. Yayi. Sasampunipun ingkang Raka sowan tuwin para kadang sampun kepareng manembrama dhateng sowanipun ingkang Raka Indrawati. Keparenga kula badhe nyuwun dawuh. Wonten menapa dene Paduka Yai Prabu Amiji dhateng sowanipun ingkang Raka Indrawaka. Menawi kepareng kawedhan ingkang kathah tumunten kababarna Yai Samyaji Koko Prabu estining manah krana sampun sawetawis lama kula mboten panggihan lan paduka Kanjeng Koko Prabu ana ing batos ingkang tan bangkit pinambeng. Daya-daya saged panggihan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Dene sasampunipun kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta. Babar pisan kula badhe nyara widhekaken dhateng lampahan ingkang sampun kula lampahi. Lampahan menapa Yayi? Watara pinten dinten ingkang kepengker mboten kula etang. Krana tumrap ingkang rayi Ngamarta lelampahan menika estunipun badhe kula supekaken. Nanging nyatanipun malah tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi. Anggen kula lampah pasumpenan. Mundine ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan mboten ngembet dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa miwah garwa putra. Namung katon inggih menika panakawaning Ngamarta, inggih menika pun Bagong. Koko Prabu kados gumuya latah-latah sarta anite baita lelayaran wonten ing satengahing benawi. Dumadakan mboten ngertos sangkan paranipun. Teka wonten toya ingkang anyapu dhateng lampahing palwa wekasan Bagong kendhang kapracondhang kuntal kaprapal. Sedaya para kadang Kakang Semar Nala Garing menapa dene Petruk malah sajaipun mboten maelu dhateng kawontenanipun Bagong menika kala wau. Estunipun mboten badhe kula manah nanging gandheng saya dangu musik wonten saklebeting manahipun ingkang rayi Ngamarta. Koko Prabu pasumpenan ingkang mekaten menika kala wau werdinipun menapa? Kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Amedarna dhateng ing raying Puntadewa. Koko Prabu ing oh. Tribala Dewa Narpati tuwinares tuwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon jinawi. Om Om Koko Prabu Mandura mlajar-mlajar kados lare alit minggah madyaning datraya karya kagyat kadang-kadang paduka para Pandhawa wonten menapa? Koko Prabu wonten menapa? Baladewa kakangku eneng apa? Koko Prabu Mandura wonten menapa? Yayi, Sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadah Wadana. Ngantos suping tata krama kiranging subasita anggen kula ngabiyantur ngersa paduka Yai Samyaji. Karana lampahan ingkang lampah wonten negari Ngastina. Negari Ngastina wonten lampahan menapa Koko Prabu? Kepareng ambabarana ingkang sejati dhateng ingkang rayi Ngamarta. Mugi andados ing kawuningan. Kados menapa kagiyating manah kula. Nalika semanten ingkang Raka tinimbalan sowan wonten negari Ngastina, ngrembak perkawis penggalipun Yai Prabu Duryudana ingkang sajahipun nembe boten tentrem. Kedadak sowanipun abdi Taman Negari Ngastina. Munjuk atur kersanipun Yai Prabu Duryudana bilih wonten satunggiling priya ingkang wantun angge bang dhateng Prameswari Ngastina inggih menika pun Yai Ratu Banowati. Sareng nalika ingkang Raka tilik utawi niti priksa dhateng Taman Negari Ngastina. Kados menapa kagiyating manah kula. Sareng kula pinanggih kalian tiyang jaler ing mapan wonten ing taman. Mboten sanes kejawi namung abdi Ngamarta Bagong ingkang wantun angge bang Yai Ratu Banowati. Werkudara, nggih. Janaka klepat tanpa pamit. Wah, ngerti sing dibebeda. Ya Banowati tanpa taliwara. Koko Prabu, Koko Prabu, nggih. Menapa Koko Prabu sampun prisa piyambak, sampun ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu menika wadul dhateng Yai Prabu Darmaji namung pawarta nang nyatanipun boten kababar dados kasunyatan Kresna. Kowe aja micake wong tuwa. Aku adu arep dhewe karo Bagong. Malah sajake Bagong mentas meguru anyar. Dheweke digdaya sekti kalintang jayane mrang. Lagi wae arep tak wenehi pengajaran, arep tak bondo tane tak krincung sikile. Bagong nyedake aku lempo, aku ya lempo tenan. Lho. Lah kok kados mekaten kekiyatanipun Bagong? Lho, nyatane ngono. Nek ngaten kok Prabu. Lelana kula nyuwun pamit kula ing badhe nitik dhateng Bagong menika kados pundi kawontenanipun. Namung kepareng ngono kula badhe idi palilah mbujung dhateng Mun Arjuna. Mangke mindak Janaka menika tumindak ingkang kirang prayogi. Inggih menawi Bagong saestu nanging menawi nuwun sewu, nuwun sewu menika wau saes Bagong lak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitir kanggo mitiraning asta aning asta. Oh Arjuna kula wonten paring adhawuh. Aku ngerti kaya ngapa to kagol penggaling Siadi bareng midhanget sabdaning Koko Prabu Mandura yen to panakawanmu Bagong ngangge bang lawan Yai Ratu Banowati nanging kosek to nalaren petungen gelar lan gulungen aja nganti tuna tembe mburine. Liripun kados pundi? To paduka Kanjeng Koko Prabu mboten pitados kaliyan pangendikaanipun Koko Prabu Baladewa. Lho, aku percaya. Aku percaya nanging apa ora luwih prayoga lamun apa ing bakal katindakake mau nganggo petung-petung sing ganep, nganggo nalar sing ganep, digelar lan digulung kuwi luwih prayoga. Contone ngene, Ya to yen pancen Bagong iki mau pancen nyolong kelawan Yai Ratu Banowati utawa tumindak sing ora prayoga kelawan garwa Ngastina. Nanging yen to ora Arjuna, ora jeneng aku ngiyas kelawan Koko Prabu Mandura. Sarta aku ora percaya marang Koko Prabu Mandura kuwi ora, nanging ana tetembungan kedung jero iso dijajake nang atine menungsa sapa sing ngerti. Ora jeneng aku kuwi duwe panyakra bahwa sing elek lan Koko Prabu Mandura ora. Nanging Koko Prabu Mandura kuwi tansah cecaketan lan para Sata Kurawa. Jer panjenengane kuwi minangka pengayoming para Sata Kurawa utawa pengayom negara Ngastina. Yen nganti kowe engko mung dibenthik-benthik karo para panakawan. Lah malah kowe dhewe sing tuna lho. Nggih, kasinggihan mekaten. Mula kena, kena kowe nitik ning Karang Kadempel. Titiken. Titi preksanen Karang Kadempel. Yen pancen mengko neng kono kuwi eneng Bagong, takonono sing apik, takonono sing becik. Apa Bagong tumindak kaya ngono? Nanging yen to ora ana cetha, lamun Bagong lunga saka Bale Wismane mapan negara Ngastina. Ngastina jujuken ngestakaken dawuh. Ning luwih dhisik nitik ning Karang Kadempel. Koko Prabu matur nuwun. Matur nuwun. Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngemutaken dhateng kula. Mangkat ora usah kemrungsung. Ora ora nek kelangan Yai Ratu Banowati ora wis to ora usah kemrungsung. Nggih ngestakaken dawuh. Nek mung didumuk rak ya lumrah kok. Ning sing dumuk ki rak ya mung abdimu dhewe Bagong, dudu wong liya. Ora apa-apa. Inggih. Ngestakaken dawuh. Nanging Bagong menika cok sembrono. Cok. Tembung kok nganggo cok. Inggih. Kula nyuwun pamit kula tak titi priksa wonten Karang Kadempel. Titi priksanen dhisik ning aja kesusu. Ngestakaken dawuh Koko Prabu. Iya, Arjuna. Lah kok ora kaya adat sabene. Anakku ledo gegojekan. Biasane sok rondo sawetara. Lah kok iki ming sak nyukan wis sowan ngersaning bapak. Sing siji ora lahir batin apa le gojek. Sapa? Anakmu sing ragil. Lho. Jare mau tak jak omong-omongan muni atine iki sedih nyawang apa kaya wis sepet ngono. Bagong, eneng apa to le? Embuh, Pak. Rasane kok aku ki kaya ora iso seneng atiku ngono lho, Pak. Ha ya sebabe apa? Apa padu karo bojomu? Ra, aku ki sakinah mawaddah warahmah. Waduh, gayane ora. Rukun aku karo mantumu. Apa duwe perkara karo tangga teparo? Ora, aku ki wong sregep. Lah ngopo kok sedih? Ambuh. Radong aku, Pak. Aku ki kok ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi ki untuku pidel, Pak. Untune copot. Heeh. Jarene wong ngerti untune cepling ki arep kelangan. Jarene ana sing arep ora ana. Mbuh kakangmu, mbuh sedulurmu, mbuh sapa sing ora ana. Mbok tulung Pak dijawabke dadi mati gareng wae. Sampluk mencelak. Sembrono. Wah, sembedeng. Tonyo sisan. Kene iki anake cilik-cilik padake ra. Rasah to gagas. Wis. Sing baku atimu seneng. Nek pancen kowe rasamu sedih, nyuwun ngersaning Gusti supaya atimu digawe seneng. Wis bola-bali, Pak. Mbah pirang-pirang dina iki kok aku ki ngewangi bojoku masak, rekane ngrajang lombok ya keperang. Keperang. Drijine kena lading. Rekane mlathoki kayu ya keneng jempolku. Wah, jan kok kaya wong kok kelara-lara ta aku. Rekane ngewangi anakku kembulan mangan ya entek. Wah. Awi jenenge ora kesanja mbaya, pancen kowe iki bladhok. Nggone anake barang dipangan. Embuh Mer, aku rasane kaya wis memeng ae lho. Mau aku dampiri Gareng dijak gara-gara mau jane aku arep izin. Mbuh, gara-gara kok izin ki ora entuk, kewajiban kok izin. Wis rasa to gagas to le wis. Nek ngono kowe rasah nendi-nendi. Nek upama iki aku sowan ning Amarta kowe neng ngomah wae nek atimu ora jenjem, atimu ora kepenak no. Bagong. Miyat langeneng kalanggiwan akar pandan moncar. Om tinon lir kekonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga ing katrenjo praptaning Raden Arjuna karya kagiat sanghyanging para Panakawan wae. Semare koden prayitna semuriris. Om Om Ae. Den prayitna semurire seka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi ing le ngombange ora nganggo aturan Mir. Aku ndemong lho iki. Iya iya iya. Iya iya aja kuwatir. Semari waton lekop. Ora ora ngambah telu barang ngambah telu. Binon bingung kok binon. Anggere salah titenono. Medhun tak kampleng iwonoen. Wah wis arep arep dapukan gleleng kowe kok totoh nyawa. Iki sing demung ndara kembar lho, Tru. Nekula karo nekuli. Iya. Iya iya wis kuwatir ora. Ora obo sasahe lho, Mar. Ora. Ngerti-ngerti. Mangu wopek sih manyura nyura. Ah tratapan aku. Wis tuku iki wong cah pinter kok. Paketan wae lho iki, Mar. Heeh. Kakang Semar. Wilujeng den rawuhipun iya nering sambikala. Bekti kula Ndara nala garing tak tampa. Bekti kula Gus nala garing tak Petro tak tampa. Kok nala garing kabeh? Ayo sing ketok aku ayo. Ora-orane padake. Bekti kula Ndara Bagong tak tampa. Enten apa rawuh-rawuh kok pasuryane ora kaya adat sabene. Enten apa Ndara? Wih, ngandel ora? Gawe tratapan. Dodo kamu ki ora sero-sero. Aku wis arep nabuh. Kapok ora kowe. Senengane kok nek kleru rasane lho, Mir. Ora, ora. Enten apa, Gus? Kakang Semar. Kula aku butuh karo anakmu Bagong. Enten apa? Ngandel ora, tandha-tandha iki. Lah aku sedih iki, Truk. Lah ngopo? Kok Ndara Janaka kok butuh karo aku? Omongan aku ora ndhedhe. Ndara Janaka ora golek utangan ya. Ndara Janaka kok utang kowe iki njur, wah kowe iki nguyahi segara. Wis asin ya? Wis. Butuh karo kowe iki mbok menawa dijak omong-omongan apa ta apa ngono lho. Ya wis, maju kono. Bagong, dalem Bapak. Darahmu butuh karo kowe maju kene, Bagong. Nggih ngestaken, Jan. Mikunjang kancing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Ing Bagong, nun. Kowe tak takoni wangsulan sing jujur. Kula niku wong ora tau gara, Ndara. Napa sing kula aturke niku jumbuh kaliyan ati kula. Ati lan lati makarti. Iya. Kowe iki mau saka ngendi? Lho, gara-gara. Sadurunge gara-gara dandan. Dandan cara Bagong. Kula mboten teng pundi-pundi, kula medal nggih mung gara-gara niki. Bagong, nun. Nek kowe ora jujur aja takon dosa. Aku ora bakal wegah midana karo kowe. Sik to, masalahe niku napa? Ngerti ora? Ha ora. Koko Prabu Mandura rawuh ning Praja Ngamarta paring dawuh. Yen to kowe wani nggebang Kakang Mbok Banowati, ayo ngaku apa ora? Waduh, iki terus sing marai aku sedih. Ora Gong, kok kelakuanmu kok kaya ngono to? Tak modasmu lho kowe. Kowe ngerti to aku ki nang omah terus. Aku ora lunga nang ndi-ndi. Lah kok wani kowe nggebang Ndara Banowati? Truk. Ora memperkeruh suasana to. Wo, berarti kowe lunga nggawa tas kae to, Gong. Tas nggo ngembleki ndasmu iki. Kowe ya ngono kira iki malah mempersulit keadaan. Den kula ora teng pundi-pundi. Anak kula kok nggebang Ndara Banowati niku anak kula niku paitane napa? Omah mengkari kompor tok. Nggebang Ndara Banowati niku terus paitane napa, Den? Ampun percaya karo ngendikane wong. Ning diteliti kula niku mboten pripun-pripun, Ndara. Piye? Kurang seru kok kowe. Oke, kok kowe. Oke, oke, oke. Meng sing siji sing seru ki meng ngintil apa piye, Gong? Ora apal-apal ora. Sik tak terus sik aja bahas aku lho nabuh. Iya. Aku lagi dijak rembugan Ndara Janaka iki. Bagong, nun. Mingkari ngaku apa ora? Mingkari ngaku apa ora? Estu kula mboten pripun-pripun, Ndara. Yakin sumpah. Nek nganti kula niku ngapusi kali Ndara, lha mbok kula manut dinapak. Malah dolanan drei. Iki pusaka aja sapenake, Dik. Nek kowe ora ngaku tak longgo warung madukmu jebol. Truk, ajajake ning warung. Wo. Kowe krungumu apa? Tak longgo warung wadukmu. Entekno aku sing bayari ngene ngono. Gong, kowe iki dalam bahaya ora lucu sik to? Iya, iya. Dalam bahaya kok isih gecul ora sapenake dhewe. Kowe iki didepi keris ngono kuwi. Nek Ndara Janaka nesu tenan, kowe dinyunyuk keris kuwi modar le. Kok longgo warung, longgo warung. Ngosenane kok nek nang warung tenan aku kandhani, Gong. Truk, iki kondisine genting lho, Truk. Ora glece sapenake dhewe. Ndara Janaka wis nggawa pusaka ngene iki nganti aku disuduk. Mati mati tenan aku. Aku piye, Pak? Mlayu wae men slamet kowe. Ono kawan malah mlayu ora weni mangsulan karo Janaka. Cetha mbok singitake gedhamu ingkang kurang tata, Bagong. Nek cara mulih nabuh kaya ngono kuwi kowe gampang kesel. Kleru. No no no, no penak wae. Engko nek diseseki dadang lagi keras. Ning iramane rasah tambah. Nek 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 no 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 tak tak nek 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 ngono. Wah. Rambute gondrong kok susuh emprit. Langgo mikir. Konjur apa-apa arep dioyo. Aku pitil tanganmu nek carane kaya ngono kuwi. Ha iya ya. Golek alem. Oh, Semar nesu kae. Awak dhewe ngomong tanpa topik dalam pewayangan. Semar nesu. Wah, Bagong nasibe piye? Wis, bapak kae wae ditutke. Yo. Ngandel ora wis iki numusi laku ngrajangi apa-apa kena lading ngampaki kayu kecocok sikilku. Aku meng arep diarani Gebang Banowati. Anjuk aku ki posisine sebagai apa wis coba. Nek aku ki satriya, nek aku ki paling ora ya sing duwe pangkat, duwe derajat ngono wangun. Ha meng kere kaya aku kok nyenengi Banowati. Monggo kono Prameswari cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang. Kok Ndara Janaka kok tanpa ndek pikiran kaya ngono lho. Monggo Ndara Janaka iki nek wis nesu tenan ngasta tespen ngono kae. Mesti wong ki pateni tenan wis ora iso dindake tenan. Ha cipate Ndara cipate Ndara Janaka mangan kaya ngono. Wis jan ngrekoso uripku iki. Aku ndelek ya mesti kecekel wis aku nek ora golek cara supaya ora kecekel Ndara Janaka modar tenan aku.